Mak info sampean ngerti apa ora kene iki? Kene iki anu mak ya, kene iki Bangle, Desa Bangle, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar. Lah iki tak sepilne sing diinane dawa viral kana mak. Jembatan penghubung antara Bangle karo Desa Sawentar akan rusak kambrol kae. Lah iki dadeke iki jalan sing sementara ditutup mak ya. Roda 4 ditutup tapi lek sepeda motor enek dikai dalan alternatif iki lho. Dadi misalkan sampean kabeh liwat kene numpak sepeda motor iso. Ya dalane iki, dalan alternatif iki. Dilewatne sawah-sawah iki. Iki tapi lek udan ketoke ya lunyu iki ketoke ning sawah iki. Ya ya mungkin lek emak-emak sing kuwatir ya lek rawani ya menghindari ae. Lah ning kene iki krana iki enake warga dadeke ya ditarik seiklase mak ya. Ditarik seiklase ya minangka nggawe dalan lho kan ya iki ngliwati sawah to. Lah iki sawah iki nek sesasi ra tanduri leren mergo ning dalan iki ngono mak ya. Dadike ya lek liwat kene lek iso ya alah ya sak pira ya ora ketang srepes ya lek iso ya ngekeki ngono. Ya iki njajal iki dicek bareng-bareng piye keadaane apa jenenge jembatane wis dicor apa urung ngono. Lah sing rusak kan iki lek roda 4 genah ra iso iki. Ya iki lek dadi lek roda 2 iso liwat kono mang tapi lek udan runyu mergane kan ya persawahan to, persawahan ngono lho. Ya iki lek liwat kene ya genah sik rong iso dicek bareng-bareng iki jembatan Desa Bangle penghubung antara Desa Bangle karo Desa Sawentar lho iki pase jalan alternatif teko daerah Sawentar ning Blitar Kota mak ya kaya sinujan ya ternyata wis dicor guys ya ses tinggal menunggu garingnya kita ya. Ki wis semening mak ya wis dicor mening tak tekoni wong sekitarmu jarene wis nek seminggu lek ngecor. Saiki tanggal 10 Februari. Ya biasane kira-kira ngene lek garinge ya sesasi kira-kira. Mergane ya muatan berat kene iki. Ya sene mak ya. Ya wis crit ngono ae.